Mbak Yus, Mbak Yus, sampean lagi lapo, Mbak? Aku arep njaluk beras, Mbak. Beras kulo entek. Lah kok iso lho sampean kentaan beras? Lah ya apa, Mbak? Pas belanja lo, duitku ternyata kurang, dadi beras urung ketuku. Lah piye maneh, Mbak Yus, saiki lho sembarang kalir iku lho larang kabeh. Terus duitnya gak cukup, dadi ini beras urung ketuku. Aku njaluk berasnya sampean sik ya, Mbak ya. Sampean gak ada duit beras to, Mbak? Belas Mbak, lek ono lha apa aku njaluk beras. Aku arep tuku kan yo nunggu bojoku mulih sik, Mbak. Walah yo ono sampean njaluk piro sih, Mbak? Alah titik 2 kilo wae. 2 kilo titik. Iya 2 kilo titik. Pas berasku kari 2 kilo. Wes sampean delok dhewe, Mbak, berasku iku, Mbak, ono tak gak 2 kilo. Oh ya wes tak delok sik ya, Mbak ya. Nang endi panggone? Iki lho. Oh, lek iki yo 2 kilo lebih titik, Mbak. Wis menisan tak kabehno ae, Mbak yo. Mbak, lek sampean kabehno lah terus masakku piye? Alah Mbak Yus, wis meneh sampean tuku maneh lho, Mbak. Iki kan aku butuhin nemen, Mbak Yus. Lagian sampean lak yo nyekel dhuwit sih Mbak Yus, engko lo mari ngene iso tuku mari aku njaluk beras sampean iki. Sampean kan kok iso budal tuku dhewe, Mbak. Lek aku kan gak iso. Walah, ya wis lah, Mbak. Lah iya Mbak Yus, wis kono lho Mbak Yus, gak usah digawe ribet. Wis iki tak go saadain kok tak balekno yo. Iya. Wis aku mulih sik lho Mbak Yus, matur suwun. Walah, Jawa aku tak kon delok berasku dhewe ku cek dhek gak mentolo le njupuk tambah jupuk kabeh do, soro.